Mas Galih sama Mbak Bayu sini. Monggo, Mas Manten. Bentuk dokumentasi malam ini, monggo. Iya. Sekaligus nanti foto bareng sama all artis. Monggo. Ya, monggo Mas. Kalian Mbak Manten. Asik. Semuanya all artis berdiri. Apresiasi dulu, jabat tangan dulu. Jangan ditresno disekseni, lintang-lintang ing tengah wengi, ati kang nandang asmara Gusti kulong paring usada rembulane wayah wengi tambahi kakasing ati iki pepujan atine ngendi wong ayu sing tak anti-anti. Sebesar kedua mempelai, semoga samawa. Amin. Mbak Putri sama Mbak Dewi segera nusul ya. Mbak Rini juga. Ayo, Mas Galih, Mbak Wayu, goyang. Ayo joget. Ya cari. Goyang Mbak Morisa. Asik. Makarasi lagi. Ian Victor Shooting, thank you. Ada BK Audio. Janji tresno disekseni, lintang-lintang ing tengah wengi, ati kang nandang asmara Gusti kulong paring usada rembulan ning wayah wengi lambai kakasih ati iki pepujan atine ngendi wong ayu sing tak anti-anti. Mbak Morista banget tresnaku marang sliramu ya Yayi.